gini, aku dari anu ini. Wah, aku gue boleh surat keterangan dah. Jadi ini sumber tertulah aku nih, ini kantor polisi. Nah, kok ini bucan Jawa Tengah ini dikai duit saya ketahui ke aku, Ren. Jadi tangge pelabuhan Kertosono, Rola Sewu. Rene pokoknya turai, kok ngucang ngarek 5.000. Itu kok ngerokok bintang emas, begitu gak ngerokok bintang emas, begitu gak ngerokok aja. Nah, itu kan ngerokok bintang emas. Lah, mari ngono. Kok ngucang ini, ngarek 5.000, tak pung nining barter. Telepon bapak, aku cikun gawa duit, ya mek gue tak. Entah. Bapak itu kok ngucang ini tinggal, anakku sing dibet. Oh, bapak sebuah. Ya, itu loh. Putih jadi sedengnya coba temirek dan putih atasmu lho Ren. Anu bapak itu kok nangis. Gue kaya gini lho Ren. Ustaz yang penting aku itu kok ngomah. Aku gak ada duit belas. Sesok ini bodoh. Lambiku ya gini nangis. Sesok ini bodoh. Sini ini bodoh gini. Neng kocok ke diteneyun Pak CB. Ini macet. Pair gak jalan rande duit. CB ini macet. Tukus wajitar, wajitar ngebotong ya. Yo ngalah gini lah kono. Lah juget ning anu ning jero kapal iku mah. Lho yo roko lah ning juget jero kapal ngene. Aku tidak, aku kan juga kudu nyawer. Heeh, enak nyawer. 5.000 10.000. Lah aku ora duwe 12 kok. Mas dia nyawer ndak ndene duit. Bangga jero joget joget seneng kok. Mulih kok. Ki minta lah aku tumpak ning galon. Arti buka tempat galon. Kok nyasang ini. Tapi aku apa duwong pawon. Ngisi brambang bendino. Rong dino rong bengi aku ngisi brambang. Mbak Brambang kok? Brambang, Brambang bumbun lho. Ikutin aku di DE. Belum rombongnya pawan. Maaf, uang cerdas. Ya berarti gue lebu kapal ki, lebu kapal terus ngulai uang pawan. Takok uang pawan, mas aku. Enggak, mamangnya ini gini. Kan juga sego toh. Juga sego ki, leku juga jam songo esok. Leku robo jam jam rulas. Arep munggah gonku nih, enggak runggone. Ya kuwi tak wong pawon, lu abeng aku. Bojoku siji gendakanku. Dinane kuwi. Tapi lu apike lek aku serang ngarep-ngarep omahe bojomu plok. Wis nyerang ngono. Lah aku salah omah sak isine bahkan nek bonuse sapi barang. Malah sak wonge. Wonge nek sapi nek sapi daeng. Iya, kalau ke saya wong luru ya. Aneh. Dah cenut-cenut. Gampang ada mic cenut-cenut lho iki. Temong. Wis mari apa urung? Alhamdulillah. Lah urung mari ditambani neh. Wis mari. Dah ge cenut-cenut. Mergo lek kowe ora duwe bojo. Entes iki. Lah iya, mergo ora duwe bojo kuwi mang dadi cenut-cenut. Lah kowe oleh das ke colongan. Iya Riz, ndas apa? Ndas sopo. Gue sopo aku emang. Ndas eleman. Anakmu ke sekolah itu speeder loh ya, bentang lu bos. Iya loh, kita pasang gila rokok. Kaya, kaya. Slot. Adep nore ini loh mak. Mak, adep nore ini. Manggisnya entek tuh ya? Duh, kowe jerek manggis jerek mau wong iki. Nek dingi iki jeneng meneh oleh dingi. Oh, lan ambien kan duren. Pas anu kontrolane meneh HP berarti wong mendem ta lagi. Oh, utawa anu manggis entah. Urung. Lalu awake balik mulih rono go sensor. Oh, tak kepras gase ku ya. Diketok. Wis panen ta? Ngono. Duren kan panjenengan aku njaluk panen. Urung e, urung tuwek kan. Gah, sing meneh ngingu anu, Mak. Ablo. Tuyul. Gak kuwi api oleh gini. Gak kuwi alismu kok gaya. Oh mana tuku di tuku no. Wong buri rite, wong buri ya. Wong buri. Nyidam itu citakne kaos wong buri. Musim tapi kalah karo kalah karo
Ih, bar dolar nyanyi. Pantes tenan iki suarane. Bos, siap-siap bodo nang WC ya. Ku bodo mules tengah. Ye. Mules ra. Bojo lali. Piye kowe nyapa? Jame, Cok. Nyapa? Jamku lho tel iki nggone nang tanganku lho. Malat enggak kuat iki yonine. Yonine gedhe ning kene lho. Minum milih kok. Makan-makan. Buka bersama. Bersama Pelosok Digital. Kak lo poso. Ses kintel yo. Kintel. Makasih ya, Mas. Delok. Kata-katane iki Mas yo ora tau poso iki panggang melu buber. Oh, melu buber ya awake dhewe panggang. Oke. Piren, eh. Kowe mung jeremu ndak poso. Langsung kok. Melu buber ta we. Wis aku ngelu. Iya ya. Modele jan koyo wong poso kabeh. Jan poso, Cok. Bu. Lho, enek sing cidik to. Mun yo Pak Lur. Wis, dino tak lungi.